Yo. Yo. Res kopel. Hop. Buah ningkring. Bengkel amatir, guys. Ini bengkel serba bisa-bisaan tapi. Terima bongkar, tidak terima pasang. Terima bongkar, tidak terima pasang jare ini, Beh. Ora apa-apa tadi. Stop. Ban apa? Alah kelah, enggak usah. Ini lah. Mobil legendaris. Hah? Mobil legendaris. Sepanjang masa. Iki mobilnya carry. Wong ngene ngene pakai mobilnya pakai carry. Tahun berapa iki, Mas? 90. Harga pasaran 40. 40 apa ya, Bu? 40 juta. Beh. Kayak larang kae. Endi? Kae, kuning kae larang. Kuning-kuning yang penting enggak ngambang jare ini. Beh. 50 iki. 50.000. Timor mobil mahal. Timor berkelas. Lha jerone wis ana konsul boke. Oh iya. Kene ngono anak YouTuber galau. Kekeselen dhewe bareng ngusungi pring. Lampune lo LED. Wih, ngeteh. Endi lampune LED? Tekono lah. Wah, iki arti pamer ya aku ceritane. Endi? Ketip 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 ketip. Dua warna, coy. Endi? Oke, siap. Cis. Jarak jauh iya. Pendek iki. Kok kuning? Jauh. Putih. Pendek. Heeh. Lah. Mobil mahal. Oh. Iki. Duh, sulap. Ya iya, kelapi. Kuning. Apik ya? Ya. Loh, kok iso kelip-kelip? Mobil mahal, coy. Ora sakit ora. Lah ora sakit ora. Ora. Yang bermobilmu rampung terus kowe balik. Nelek kowe balik. Mobilmu karate ra tak pasang. Wong karo mobil kowe saya. Ora tak tak ono tak bongkar. Aku sudah salin lho, Rit. Siap sampai bengi. Mobil apik iki di engkol ku ini emang melaku ya. Engkol dok. Engkolane. Eh? Kalau engkol nyangkut juga baru di mobil. Kok apa itu orangnya? Musiknya. Ojo ding, ojo ding. Kena kopi rek yang musik ini. Eh, ini kopi apa kopi? Kalau modal HP. Mau serasa kesusahan. Gas pol. Yo prut. Sampe nang ngendi, Mas?
Jatimulyo. Pakem wisan kae. Piro ngono kuwi? 175. Apa jenenge? Apa ya? Dudukan dudukan. Dudukan apa? Kelaher. Dudukan kelaher. Ya kan tempat ngono iki marane goblak kan iki. Kan kemakan iki ning tempat kelaher. Cara arep dibubut jane iso. Tapi lah kesuwen bubut. Ganti ya ya. Ganti ya. Duitnya oke. Ya enggak lho, iya. Meteh dhisik lah timbang mumet. Lah ya iya wis semutok. Wis rasa dombe. Wah, opru tenan gak suarane? Ndi ge mau? Mau kae. Lah nyapa tok ganjel? Ya perang kok ganjel deh. Oh langsung. Perang siapa lu? Tak. Is. Cuy. Loro to. Loro apa kuat nanjak? Kuat nanjak. Sembarangan. Ora kuat, Ren. Ah, mental engko mencuwolot malan. Ora kuat to nanjak. Kurang maju ganjelnya, guys. Kurang maju ganjelnya. Maksudnya sitok-sitok kanan kiri lo. Hah? Kanan kiri iki sitok-sitok. Yo iya lah kanan kiri wis. Jadi mulu roket mau juga lu. Wala meleset. Penak maju e lho. Lah, ya mundur terus maju. Ah mundur iki, mundur nih, mundur nih. Mundur, mundur. Eh. Hop, hop, hop. Yo. Yo. Res kopel. Hop. Buah ningkring. Makane kena ora mundur. Kata to nek iki. Mending mundur nek lho. Mau mundur wae. Hop. Pas. Rentangane kena ora? Nek. Nyokote titik apa? Kena apa? Ini oh, kepepe. Duh, untung untuk aku yang disemuti. Mar diombe yuk, ora sida. Bengkel amatir jere. Masa iki bener, cok? Mau kan tak video call toh, iki udu. Iki udu. Kadung tuku jebule salah. Ki larang nih regane, aduh.
Iki arep bongkar apa toh? Masang karet kuwi. Sayap. Sok sok. Rolas. Hah? Apa biasa? Ngolong deh. Rolas. Rolas biasa? Ya. Ring. Ring pas. Pas nang endi? Rolas. Ku mbok setil, Cok. Hah? Oh, oh tapi sik murung mari ini malah. Apa? Iki 10 nyok. Lah iku kuwi orang enak sing ngono kuwi 12. Kayak enak wong neh, guys. Onggok mamel. Kodise, ayo halo guys yo. Halo. Halo. Kok ngendi? Sampai ketemu lagi guys. Sampai ketemu. Tapi kan lu ngot. Oh, telu ngot. Buat jalan catara.